Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat asmanipun Gusti ingkang mrobeng dumadi Ilahi Rabbi Maha Wasih Supawana Maha Mirah. Jumbuh kaliyan pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala sinerat wonten ing surat Ar-Rum ayat ingkang kaping 21. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusakum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Jodhoira saking pasanganira sinisian saking jana loka prapteng loka baka kirodrat dinding ngarsanipun Gusti ingkang mrobeng dumadi. Punapa ta darunane pangge piantun ingkang sampun nempura kiblating panembahan mastane pangudi gambing penggalih. Senebat pangudi gambing penggalih. Lamun ta Candra karna gakalipun jroning wardyanira manunggaling rasa cipta miwakarsanipun nggih nyumurwakani jatining suci apula krambi. Satemah nindaken peranganipun agama pinangka jajering ngagem ngaji anikahu sulati faman rogi bangan sulati falaisa binti sandya kala kang hangregani sasana adiarga sedaya video syuting Cinandra tinon ing Mandrawa antiga pinidhaing padha temanten kakung lumampa pangajabing sedyatama mring kakalihipun nggih nyumurwakani jatining bebrayan satemahan tok wujuding pratima antuk wujuding pratima tan bangkit tata jama sinebat putra pinangka rerengganing Bali Wisma katon kambang kumambang sekar sepuh-sepuh toaning jroning Bogor kanthil kantilah menika to kumanten katresnanipun temanten melati karo sampun kawedhar lindaning lati mawar arum mangambar saking donya tumekaning delahan jana loka praptek ing loka baka sinedahan para rawuh sabda dalem Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam mring kakalipun merwakani jatining suci apolo krami donga pamuji kang munjuh anggrangin barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair jajar sumanding mring luhuring pasangan Allahumma alif ta bainahuma wa kama alif ta baina Muhammad Rasulullah wa sidha Khadijah ummul kubra wa kama alif ta baina Mbak Winar Suryaning Sewa Mbak Safianto birahmatika ya arhamar rahimin jajar sumanding sinuban sindur yoga pratopo para jimin sekalian karo sang laras semaya memuji
lulus raharja pangking temanten sekalian. Jajaring Sudarma ingkang sampun pola kiblating bebrayan. Datan moga lamun to ing katulu wonten madyani Sugorade kalenggan mriku. Ingkang katemben kula kawedi sudha temanten saribit. Nulat ing yoga brata ingkang kinasih nyembur wakali jati ing suci. Jajak kita sami jumangka jajak cumujo kang jenongko satu tansah sembodo ingkang sinebya rinangkul kinempet ing pamedhanganira rinangkul kinempet ing pamedhanganira mring pangajaping sedya mring katemben kula kawani sudha lumampah boten kabentu sing ngawang-awang gesarwi rata lumampas sabya pati sabya mukti mboten satemu batu ingkang sarta ing sajari bukti lumampas sinambungi pungkur sinadahan pranawa kadhiraken jajaring Sudarmanira temanten kakung niki Bapa Jayanto sekalian garwa lumampah kaliyan menika ta karena keparing badhe nderek mangayu bagya nderek mawi bagya widi sudanipun penganten tan kantun hamartuwi keparingipun mangku gati Bapa Rajiben sekalian garwa sedahan pranawa nulat indah dining budaya tulus marsudi martawaning budaya luhung turwa madya lumampah kali sing beda pangudi gamping penggalih luyo kadhiraken lenggahan saka martikaning lolo diri kesultan Sinapati.